Ayo to, Dik. Ora betah lho. Setengah jrit ora apa-apa. Wis ndak tahan kalau lawang nganggur lah. Dene di bojo kok apa kok dolanan lawang kuwi. Kan aku tidak bisa lihat istri nganggur 1 minggu loh. Tapi ya wong kebutuhan lho. Oh my god. Kan kering dulu ngono lho, Mas. Sekarang nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Aku gak dikasih istirahat loh. Wong wis istirahat seminggu no, apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Ayo to ndang rasa ngomel ae. Panggang geger ya. Pokoke gelem ra gelem kudu gelem. Lebok nih bolongan botol aqua kan. Wong wedok ra gendah. Ya wis tak jajane.